Asik.
Janggut nyatis we sapa de? Janggut nyatis yo
Spontan hadap kiri ya Pak. Lah iya wis tak aban-abani takon hadap kiri. Nah. Roswanto. Masalah
Lah kula soalnya tesih diutang kali bose mau kok ya. Gitu. Oke monggo bablaske lagu napa mengki spesial lagu Mas Komar. Oh siap. Lajap bulane rusak rusuk kaburu nafsu wakasane montang manteng rakate ake aku dhewe kan kebante Pak Dewanto Klinci Ucul yo Lah niku sampun goyang lho Pak. Pak lah jenengan dereng pirsa sing goyang sing pundi kok Pak. Oh tak dudoi lho. Kok bar anu Kak. Mosok Bu ngendikane Bapak sik urung goyang ngono. Bapak ora pirsa Bu kula sing goyang kula sing pundi. Goyang dalam. Lah iya Pak kula goyange niki di dalam. Niki mangke bablaske anu napa lali janjine sekaligus minangka pambutan spesial buat Mas Komar. Penake goyang di luar napa goyang di dalam, Pak? Goyang dalam lah. Goyang di dalam. Cepulane Kali janjine. rusak rusuk kaburu nafsu. Mas Komar siap-siap nggih. Wakasane montang manteng rakate ake aku dhewe kang kebante. Monggo Mas Komar. Monggo Pak Komar. Biasane nyanyi yo.
sing apa Mas sing ngetokke niki lho Mas. Kula napa jenengan to, Pak? Oh, pripun Pak Dewanto? Oh, seret Mas. Lho, iki lho nek aku metu Mas, lha Pakde kok gak metu piye? Lho kok Mas bagus metu. Cek. Jane sehat to, Pak? Niki pun medal melih monggo. Sehat to, Pak. Kok gak metu ya? Niki kurang serak niki monggo, Pak. Sehat to, Bu. Sehat to. Nah, halo. Pun saged medal dereng? Pun sawerien haerien Pak Dewanto. Nah, monggo Pak De coba dikeluarkan Pak De. Coba dikeluarkan. Nah, ayo.
Oh ya wis gak sida nek no wis. Wis gak sida, wis gak sida kan. Masing-masing hae. Sera. Iki lho ketemu iki lho. Ya, sera nate ngatiko.
Haji Agus. Pak Haji Agus sih lagune anu apa kawin kontrak. Aku jatahe kawin kontrak aku baru engko terus Mas Sik lagune Bojo Biduan. Wih, keren. Mas Arju apa lagune Mas Arju? Cita-cita ya, Bojo Biduan. Oh Cita-cita siap. Wong angger-angger pengine Bojo Biduan. Enteke Pak Haji kita. Monggo Pak Haji. Dukusu. Bar niki ganti Mas. Ganti Mas Agus, Pak Haji Agus. Apa? Lah apa? Jare cita-cita kawin kontrak. Cita-cita. Ning iki do curhat ceritane. Iki Pak Haji Cik, cita-cita lho. Mas Cik Bojo Biduan. Duku sumo siro.
Duh Gusti